Mbak Tatin. Oh iya. Ayo iki sing nangka blonyoh iki no. Iya. Masuk angin nih, Mau tak ida-ida ra gelem kok. awake ra penak. Piye masuk angin Potin? Nggih, Pak. Nih, mengkurang tak ida-ida aku. Mah muni langsung. Iya. Ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi Dream. Ah iya. Lagi mempan ya mak. Ngece ana wong loro ora ditambake malah arep didak-idak lho. Lho, jeneng wong masuk angin ki tambane siji kerokan. Loro nek pancen tambane pijet ya pijet. Nek telu ya ana sing didak-idak wong aku nek masuk angin nang omah didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak idak-idak kok ora gelem. Lah jenengan arep ngedak ndas kowe. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sira anak ya ora diidak. Lah dikapake. Dipijit dong. Hah? Pijit. Dipijet. Dipijit ya. Iya. Ya wis ben karang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit ya. Iya. Ayo ora kok ya, engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Engko kok nek njur bales mijet sirahku. Nah. Lah jenengan mumet mboten. Monggo aku ra mumen nek pijet sirahe rak malah lara to dadine. Ah iya. Ya. Ya nek ra mumet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyura ngaso, ora apa-apa menyura ki ora nganggo sindenan to. Njaluk anu izin panitia medhun ngaso, rasa mempeng-mempeng awan le Lah nyindhen. kudune rasa nganggo awan no. Sindene rasa nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene, nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksudnya kula lho. Kowe piye? Rasa nganggo awan. Rasa nganggo awan piye? Kowe ra nyinden awan. Aku ono lho. Lah digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngopo iri? Ayo iri ya kok sik awan aku terus padake sinden ajaran ngono. Ya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Iya. Nggih, lah pun tak sindene lho. Sehat awake bisa. Nggih lumayan rada. Ya Sing diblonyo. nambani. Ora. Aku nek upama diblonyo rak ngentake petang botol to paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikeki dhuwit ngono mari ya. Apa? Kayak dhuwit mari. Kayak duit sapa sing arek kayak duit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki duit 250 saka Pak Krisdianto saka Korea. Nggih. Ya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk sesuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Nggo preksa. Sing lara nggon apa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene tak preksa. Apa iso mreksa apa piye? Wah, iki nek tak dokokke nel nang iki. Wah, kene iki sing masuk angin. Wah, iki ampul lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolole entuk ning Alas Roban. Terus gunane piye? Nek ditemplekke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba ming panganan? Heeh. Iki nek ditemplekke ngene iki iso ngerti penyakite nggon apa. Terus nek Aku wis ilang 3 lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. kok mreksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane iki ono. Oh, bareng anu. Lho, ilang nang ndi iki aku? Tak goleki ra ketemu bareng go mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksudnya Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. lah ya aku kok iso ilang lho mek ditemplekke kok ilang. Tak omong itu, aku ki dalang saka Yojo ki kondang Yojo ki nggon Apa? tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono Lah kuwi. ya nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kuwi. Lah ya kok ta? Kowe iki melu aku bola-balik kok ngunake jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku iki salah persepsi. Lah orang jijiki ning apa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Lah Nek kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak onekke langsung. Iki aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Napa? Sadele ilang kok.
Ora ya, jek wuta. Bareng medhun kok lho nanti iki. Nek ora anarkis gah aku nek ming limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya. Ya wis engko tak paringi kok. Nggih. Ki ana pamuk 50 iki. Nggih kula wau nggih dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Heeh. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget kok kowe. Lah nang WA aku lho. Dek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah. Apa iya? Sinden ayu kok kocluk. Ya ora ngomong liwat nggon HP ku kok. Ayo coba muni piye? Muni Tut ngono. Arek lucu kowe. ya ora. Muni piye? Oke sakjane nek tak takoni muni piye Tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel kowe aku. Ora mayang barang dienggo dagelan. Pendak esuk mesti oleh. Ayo apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Panjen yo awake saya wah, Ngapa? saya lemus. Ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ora ngematke mau lagi taluwe wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dhek wis Indomie godhog. Iya. Ben kuat, Kon ra jebluk awak. ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenan? Ra. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Ndadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa. Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sadurunge ngomong apa? Ora omong apa-apa, aku ki budhek kok. Hah? Katanya kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to. Ora tau omong apa-apa, wis kek bawa lali janjine. Nggih. Ha iki ngene. Eh? Ngantuk ta. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Tina Minggu. Ayo Mas ning pira loka. Lho senengane nek aku sing maju iki ganggu kok. Kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane? Lah iki pamundutan lho. Ya, Nek ra pamundutan le. Sapa? Sapa? Dang aku blengger mesti. Ayo. Tina Minggu kang anti Tina muni Kok ayah ngopo mah? Neng Yojakana ana penggemare Tatin, piyaine wis sepuh banget kae. Oh, tuyuk-tuyuk kae anggere Tatin nyuwara. Gimana? Langsung dhek. Ayah. Oh, tuwa mongko. Heeh. Kanca-kanca seniman ya rawuh no. Iya, kok do rapi iki. Mbuh iki. Do ngapa ya? Iya, Karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar nek ora iso mlebu. ya salam cendol jawet. Cendol dawet. Ala kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe kan. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa
Nyai ora iso kleru. Ya ora wong aku Lah mau muni piye? cendol dawet. Duk, Ah, kupingmu kuwi sing mau ora anu. Amune piye aku mau. Kah. Ora ono. Ora arep ngrungok. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani apa? Rawani. Soale nggonmu gede banget to soalé. Maksudnya apa? Oh apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah, tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, Kuwi nek digo cah cilik ra iso digo kathok monyet to kuwi. aku ora dodol dawet lho. Wis gek nembang. Gak, tak urus nih. Ora usah diurus. Mau dadak ngilan iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku. Hah? Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite ado kae do wiyaga. Do omong karo Pak, tadi niku lemu banget. Oh, saiki ngono. Dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Ah, jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing ngundher penerus iki. Aku ngene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tindolen dienggo masker. Iso cukup wong 8. Sing nganggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ra tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku. Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus? Aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Aslimu nek ora dandan ki elek banget kowe kelingan ra. Jaman durung tak dadekke sinden kowe golek wedi ning Kali Praga kae kelingan ora. Kok udal-udal wadi zaman biyen? Lah ya ben lah kowe ngunekke aku kamu sayang sama saya. Kamu tinggal jawab loh. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho sesuk nang omah. Loh, lah geger ngapa? Sakit jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok Berarti ora kan- kelingan jaman biyen golek wedi. Lah, Nyemplung Kali Praga kae lho no. Kerubiu aku ngerti saka dhuwur kae. Jaman tak jak mayang ning Wonosaba isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur. Wong sing lanang ra iso renang. Oh. ora kuwi. Anggere metu ngono kuwi mak krembyah. Nggawa apa nang biyoke biu. Ah sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sak andake kok lemu ta wonge. Anggere nyilem srem ngono ki metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metungul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudaten. Wih, aku mau nek anarki. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Loh? Heeh. Ini kok ora ngono kok bilang enggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki terima piye? Arep maksudmu aku tok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki pancen cangkepe elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti iki apa nek duwe wulu? Ayo pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah. Nah, bubar yo lek kelimbukan tas. Ora. Yo. Men liwat sik, bapake. Anane pijersa maya. Tromose loro berarti awak dhewe wong loro sing arep dijarangi, Tin. Ora siji ro nang kono. Tinggo ibu kok.
Bu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo Munio. Munio jajal. Ngapa? Bu Pras arep dijarangi ngono Munio. Ora nek aku nek ora ibu ora wani ya. Ora dijiangkah kowe. Jenengan wani ya kok. Bubuti nek. Apa lho guyang-guyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa gawe pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Iya. Alah. Piye ta aku sarem muni lho. Ngandar-andar. Ngapa lho? Oh, dalangnya rodok Ora rada iki. Lah ngapa? Piye ta? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jar. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho asli. Kaya ide kaya kalong iki lho. Coba ketemu awas. Nek mabur lak mudar kabeh men. Neno aku wis ora ora apa-apa kono. Mas Denko Karo nganu, karo dienggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh-menggeh. Ora apa-apa. Ming napas sing kok ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas mengko nek tok nggo tenguk leren wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Ya. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Ku masaku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak jelek-jelek. Jan-jane kowe ning nek ngene ya
aku piye le gerak. Lah ya nek kuwi mau kekalonen ngono lho. Wis ki rasa gerak. Hah? Ngewuhke. Ya maksudnya ya alon ning jalan banget. Ayo semene mau wis pas nek aku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Semene. Nanone tong tak jen tak ngono penak. Ayo nanone tak gendang dutatung gendang dutatung. Lah ya lek ngedutke piye nek ngono piye. Tak yo ewuh to. Sedengan ya Mas. Denko. Ini nek anu do ribet rasa do tabu kono do wedangan kono nang. Ya ben aku ki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Jan-jane kowe ning Mbok cangkeme iki sing apik. Lah ya aku dipek lho karo si Denko ki. Lah wong dipek wong kuwi nane tengen. Ne iki balik kene. Tengen. Ah, ngomong. Lah aku nek aku encok piye? Sapa sing ngejeti? Ida. Ngono kok kuwatir lho. Lah aku nek bingung ning anu jogete piye. Aku lagi arep joget wis kan. Terus lagi arep ngene kan. Titik. Lha tak ya aku ya. Oh, padune kemayu. Ora tok gale-golke ngono tambah ombo. Ayo anu sak. Suwe-suwe dalange tak kudungi lho. Ama. Ya mangga. Bisa dadi 8 kilan kok ndak. Puas ya? Kamu pengen? Pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Ya ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak. Nah, ya. Jan-jane kowe ning
Kapok ora kowe mula aja sok wani ro dalan. Lah, hah? Lah Kan kok aku semene iki mbelani kabeh. lah aku ora wani lho. Aku ngonek aku jijiki barang mau. Lah ora. Apa anggapmu nang kene iki temumpuk telekno apa piye? Lah lho, wong ngandake dawet kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek nang jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye, Bos? Cok tak jembengke. Ora aja. Anjen. Saya tak suwe-suwe aku tak duduhke tak Lambene. selekke tenan lho. lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Lah piye? Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Wah. Tak ngetke meneh, tak delok let pirang dina memeni meneh kaos jero. Wah, kaos Tatin. Heeh. Sing ketiga memeni Apa? kacamata kuwi no. Kacamata Kuwi. Wuh. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok wela kok sing terakhir kok malah apa jenenge iki? Spray ya. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Wis entuk transferan to mau? Napa? Ora iki sapa sing arep gawe-gawe masalah iki? Oh, Heeh, sik. Ana kok yuk wisan. Kata-katane pripun? Kata-katane kira sik kata-katane aku kata-katane iki kudu kan. Kata-katane iki ra. Iya. Nah iki sampun sugeng dalu saking Sigit WMP Klaten nyuwun lagu Bajing Loncat ditransfer di ke rekening pundi nggih? 500.000 Mbak Ayu. Oh. Isih takon iki. Wah, dadi dereng jelas niku. Engko anu kowe tak nomere engko tak neki kowe omongno wonge kon transfer saiki. Iya. Ki nek ora dik transfer Bajing Loncat dadi Banci Loncat. Ora apa-apa. Iya. Yo, Diaturke sik. Ora apa-apa Mbak Ayu, engko iki panyuwunan iki kudu diaturake. iya. Iya. Langsung napa nggih, Bu? Bawa. Iya. Gunung. Ya, sing ki basa Sunda lho, Nok. Ya, mula kudu diterjemahke. Yai Jawa ki sok basa Sunda sok angel. Aku sing tanggung jawab. Oh, kowe iso Sunda. Wo, mahir. Oh iya. Aku mayang nang Bandung ki basa Sunda sewengi kok. Wah. Yo akeh sik ndelok. Sepi. Yo. Gunung Galunggung Gunung Galunggung wis sasah diterjemahke kuwi Gunung Galunggung. Kabungkur neng burine. Oh, neng burine Gunung Galunggung. Gunung meneh. Sumadeng Katunjang. Pemandangane nonton Gunung Galunggung iki ketunjang Gunung Sumedang. Oh, dadi ra teko jelas. Mergo mburine Gunung Galunggung iki ana Gunung Sumedang. Oh. Ngono, ngisore Gunung Sumedang kuwi akeh wong dodol tahu. Oh. Tahu Sumedang nang sepur-sepur kae. Iya, terus Talaga Sakawayana. Sangkawayana sak kiwa tengene dadi tengah-tengahing Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang kuwi ana telaga yang indah. oh, terus Rembecik di tengah gua. Rembecik di tengah gua ki swara banyu temetes ning jero gua. oh iya. Junjungan Dijunjung bareng-bareng. Heeh. ulah pundung turis sungkurulan sungkan.
Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar kuwi ayo padha ndelok Gunung Galunggung Tlaga sak kiwa tengene. Kok ngawur to, Pak? Seneng wae to. Tadi. Nah, barang ndelok gua terus dadi gedhi. Oh. Tadi. Oh, tadi to tak kira gedhi. Teyan. Tarim. Karim. Tarim. Arim. Tarim. Tarim ya. Tarim ki jeneng wong. Oh. Sing lanang barep jenenge Tarim, nomor loro jenenge Tariem. Wah iya. Wedok. Tarima Ragawayana. Tarima Ragawayana ki nampa ragane tok. Heeh. Ngancik di negara di Ragawayana di negara Sunda. Weh, pokoke tampa ragane di negara Sunda. Negara Sunda iki Bandung. oh Jawa Barat ki negara Sunda. Arane piyai kono ning ngarani negara Sunda. ya Ning nang ning nang nang ning nak nang. ya Caping cap. kurang ngawur. Mangga.
Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Kurawa dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku ki copet tok. Dadi bingung Urataya. Aduh, kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliwure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah. Aku wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh Ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Nah, nek dikeroyo ya kalah. Nek ora aku ceket-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane Sapa? keputusan sampean belani kula mboten? Gong. Non. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Hakum. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Condro Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Condro Dimuka wedi kula sing nunggu sampean. Kowe Nggih. ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Condro Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Pancen nika pondho mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak ki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Api ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, Aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya aku. Nggih, nun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Ha iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu. Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkato. Ketundha Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Redo mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula pancen bener apa sing ngendikake Kakang Prembandurna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih senggune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih senggune sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ki ana omong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebar kuwi sing maju. Karto marmo kartos lebar dengkulmu mlocot. Heeh, karto marmo sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarma aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarma ijen. Kerubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Kartomarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong, cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Prembandurna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Wae lah. Didelok malam ini. Bengi iki kaya aku sing tekaning pati. Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gathang kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora men kowe mo. Patih tuwek iki cecek untune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati upar. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sido. Ting klinding kabeh wis. Sramotok. Wis. Wis. Nek medun, ayo wis medun ngono wae. Ah. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Suramrata, Jayamrata ayo kartos lebar. Iki Bagong Sahyar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang, meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barak. Meripate kok mendelik wae mataku ambar ngopo kowe. Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok mung sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tak anteng glecak meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramu nyah.
Kosek lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo, pecah siramu kowe. Nya tumban. Nya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo sae taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak ces. Manggone entek baterai colokan listrik murup menah, guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramu. Nya. Ya iki ora muni gamelan. Ngopo dagdug-dagdug. Pecah siramu. Kuwi Ding. Pecah siramu. Nya, ah ngono. Hut. Hut. Wah. Oh, mati aku. Mati aku. Wah. Waduh. Ya Allah. Gledek dasmu wis maput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarwa Kurawarwane ro Bakaya amuk legane ati. Sapa kowe? Arepku Kartodendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau bayar Tadi denda terus peranganing para Sata Kurawa. Kartodendra. Dasar Purnyata. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendra durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mblesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek bleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati aku. apa mau ngapane? Ayo, Kurawa maju ya. Kurawa maju. Kroyok Gunjang Kanjeng pamit kelapa katon lir kinjanging aduh mawe gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya wis kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane iki liwat ukur lho Bagong digdaya mergane kula sawangsa ing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lha sumanggaken Kakang Premban Durna. Oh, lha Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparat. Gus, piye? Durna beto drei, Ndai dengkulmu. Kae dudu drei. lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh.
Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani mula pusaka kae murup. Terus Ora usah wedi. Pethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. engko nek mati Ora usah wedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. oke ayo gawa pusaka suntan aku ora wedi legane atiku Mas. Pandhita kang minarya wangsit pindha kumbang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone Entos malu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat. Ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tandangana Kyai Cundamanik. Kowe sing wong jireh penembandurna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamanik. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani namane Kyai Cundamanik? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau ngomong ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamanik semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamanik ilang dayane kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibane nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis, aja kok kian gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, durna bapakku, Bagong. Sugeng dalu Mas Sena. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu sedaya mawon. Ah. Kula sowan malih nggih wonten mriki pun ping kalih niki, Pak. Pun ping pindho kuwi sing wingi melu wae. Derek. Oh iya. Isih kalingan kowe. Bar nika bar semaput. Bar loro nika terus mriki. Oh. Nggih sakniki saged mriki malih. Nggih, mboten napa-napa. Dikersaki karo para bapak-bapak panitia dadine ya manut. Nggih, Pak. Iki kok kata-katane. Lah wis padha prisa nek iki piyayi blesteran kok no. Oh, Blesteran. Ibune saka ngendi? Lambelu. Lambelu. Bapakne saka Toli-toli. ah, toli-toli dadi. Toline bapakne iki dadi Toline bapakku ngopo? bapakmu saka toli-toli ora muni toline bapakmu kok. Nah iya. Bapakku saka toli-toli dudu toli. Ibune saka Lambelu. Nggih. Ya mono dadi wilayah Sulawesi. Nggih. Dek wingi bar mulih tekan Palu no. Oh, ya nyinden wayang terus esuke bali meneh ning Yojo. Ya wis dadi bintang tamu meneh ning Jogja. Wah iya ya.
namung Laris yo, sedinten. Namung sedinten. Saiki Sulawesi ora adoh kok. Iya. Mbak Elisa ayo diaturake Sri Uning. Nggih, Pak. Nembang sing apik. Nggih, Bawang nggih. Karo ngenteni pindhane Pak Sogol iki sing nembang Camping Gunung. Ya, engko nek ora ana ya ben ditembangke ibu-ibu Waranggana. Ya. Monggo. Neno. Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban Putra Kanjeng Suralawe Neno tak prangkung bajana uga disiarke lumantar streaming Dalang Sena. Ya. Dalang Sena kalih wau wonten. Sapa? Napa Dwija napa Oh iya. Dwija Laras. Dwija Laras channel. Ya, padha rawuh mrene nyetrimingna. Jare iki tambahan ana sing nyetriming ning ming relay saka ngomah. Rasa domong nggih. DG channel. Iya. DG channel. Bebelo wirat moyo Neno dan wurung Sri Huning gugur dadi mustikaning Tuban. Nggih, monggo. Sri Huning mustika Tuban labuh tresna lan sabaya mati paranan den wira
pinter ya, Mak. Ah, lah kuwi S1-ne jurusan pedalangan ana. Oh. S2-ne jurusan psikologi, mula ya nembang ya apik. Iya. Tur ya wis latihan ket biyen. Ngono ya. Heeh. Nek omongan biasa kok kagok nek nembang kok ora. Lah kuwi ilate loro. Oh. Wonten setelanipun niki ten cengel kula. Apa? Wonten setelanipun niki ten cengel kula mangke nek dipencet saged waras nek nembang lagi ngerti aku. Lho kudune setelane ora ning cengel. Lah pundi? Pundi, Pak? Hah? Pundi nek mboten. Ambo aku dhewe ya urung pati bermanake. Ning nek umume iki setelane ora ning cengel. Umume ten. Wong aku nek nang omah nek nyetel ya ora ning cengel kok. Iya. Nek ten griya ten pundi? Moh ora. Iya. Jeh, derek mangayu bagya nggih, Pak. Niki acara napa? Merti Desa Penggung. Lan Iya. ingkang kaping pinten 100 gangsal nggih. 125. 125 nggih, mugi-mugi sedaya sayuk rukun, Amin. menjunjung persatuan dan kesatuan. Ya, harusnya Semua memang saling begitu. membantu. Ya. Sama tadi mau bikin apa, Pak? Anu, wisata kuliner. Wisata kuliner. Malam. Ya. Malam. Kok dadak malam kenapa? Lah ya empu aku dhewe ya ora ngerti. Oh ya luar biasa, soalnya kuliner Boyolali niku kathah kok, Pak. Heeh. Kula nggih sremen napa tumpang sambel tumpang nggih. Apa? Sambel tumpang pecel napa, Bu? Hah? Tumpang nggih nganggo tempe bosok nika lho. Tempe sanget nika nggih. Sambel apa? Sambel tumpang. Tumpang nggih Ya. wonten sate kere barang susu. Sate apa? Sate kere nek ning Jogja lemak kae ya, lemak Sate sapi. kere iki sing kepiye? Nek ten mriki gembus. Gembus nganggo gembus disunduki. Oh alah. Ming gembus disunduki kok Si sate kere jenengane. niku Iya. susu kata. Nek nggone dhewe sate kere ya sate gajih kae. Nika ten Jogja nggih. Lah sing paling top ya susune. Susu Boyolali. Heeh, Wis luar Jos. biasa kuwi. Nggih. Wis tekan ngendi-endi wis kondang kaloka. Ya Jawa anggere ana piyai dodol susu ning pinggir dalan kae mesti tulisane susu Boyolali. Boyolali nggih. Iya, Mak. Iya. Enak. Nggih ngaten Pak, napa malih? Heeh. Wonten pamundutan? Iki mau panjenengane Mas Sogol mau lho. Sokol. Napa sampun wonten Pak Sokol pundi, Pak? Iki apa ya? Udu. Panjenengan Sokol mboten? Mas Sokol. Iki Mas Sokol, Mas Sokol. Udu kuwi iki Mas Sinoman sing ngaturke unjukan Tak kira Mas Ya. Sokol Ya nek ora ana ya. Ya etok-etoke Sokol ngono lah. Etok-etoke Sogol. Saged nggih. Berarti pripun iki Ya. jan kalih sinden-sinden? Ya berarti ya apa jenenge iki? Caping gununge diaturke urut wae. Ya. Nggih. Sing jumeneng Mbak Elisa. Ya coba anu karo Ika. Ya. Ika kok nyaderno. Ya. Gak mengilang ilo. Sinden kok ming. Ya kudu ngono kok sindene elek ya dipaido. Ah dalange ya senenge wong lanang ya. Dandan sithik salah, ra dandan ya dionekke elek. Ora maksude ora perkara kuwi dandan ki wis ana wektune dhewe mau sadurunge wayangan ning jero transit ki wis dandan wis diapik-apik. Ya. Mula nek tuku pupur ada pupur sik rontok. Ya. Lah nek mangan mau bar mangan sate, bar mangan endas bakar ana kecape nak yo ngilo diilangi barang. Ayo esuk aja mangan ndas. Tok. Terus Iya. Ngono ya. Ngilangi keringet lho, Pak. Nggih. Ngilangi keringet. Heeh. Wah aku nek delok Ika iki sok meri ya, Mak. Meri piye? Awake Ika iki sok bentuk Mulane sok olahraga kowe iki olahraga ya keset mangan wae. Kok meri to, Pak? Iya. Kabeh iso dibentuk ngono kae nek waton sregep olahraga pendak esuk senam zumba. Oh iya. barang Ngerti sumpah, Bang. Ngerti kok padake ora. Ning kono dujak ngono kae terus kau gerak-gerak engko nek keringetmu metu kuwi peredaran darahmu lancar awakmu iso bentuk apik lah kowe mlaku obah kabeh kok.
Iya, ya wis ben maning kadang kala ya wong lanang ki eneng sing seneng lemu. Kepeksa kuwi. Oh. Iya. Kok do guyu. Kepeksa karo ming anane. Ya iya. Ya ora apa-apa, Mas. Ya, diaturke Mbak Ika. Ya, jenglengke ya, Mak. Jengklengke mangga. Saben bengi nyawang Kok durung ya? Wah, Mas Mantri iki masalahe ora gathuk iki. Ora kuwi. Kowe manuta aku kok begijikan dhewe. Aku reti iki sirik karo aku Mas Mantrine iki. Sirik ngopo? Sirik. Apa wae? sirik. Sirik. Wah. Wis tak mantep-mantepke. Tiba tenan nek iki. Tenan nek iki mau. Kloso masalah iki tikar. Sikile lara ora? Boten. Ayo syukur. Lara ora, nek lara ben ditambani Pak Seno. Ya kene duwite, Pak. Lho, Iki lumayan sih iki mau metu getihe Siti, Pak. hah? Metu getihe Siti mlebu puskesmas ya 100.000 ya, Pak. Ya sengko, sesuk-esuk tak wenehi. Iya. Lah buka puskesmas iki sesuk awan, dadine duwite sesuk-esuk. Iya. Yen memajang Tak sampean mencolot. Ora mencolot ya. Jincet wae aku. Jangan Cari Mas Ki sirahe wae dijebleske. Tak jebleske tenan. Kembang jangkleng, Mbak. Tak tembangane kowe jondelo. Heeh, aku cocok. Ki do bahagia ki wiyaga sampeyan nek kowe jondel-jondel. Ojo ya, aja gogrok. Apane sing kokrok? Pacitan sarwi janda. Iki ana tamba lho kowe. Ya, tamba saka sapa? Saking asmanipun Mas Krisdiantoro saking Korea. Oh iya. Transfer 2 juta. Oh iya. Terus ditransfer sampun. Pandemen live streaming badhe nyuwun tembang kadung tresna ingkang nyekar Mbak Ika. Niki enten bebungah 750.000. Oh iya. Damel Mbak Ika 1 juta, damel sedaya waranggana 250. Damel kru streaming matur sembah nuwun sampun dipun paringi hiburan damel pandemen streaming. Cocok. Saking sinten niku, Pak? Heeh. Ayo. 750 damel Mbak Ika 1 juta. Ya wis ditransfer neng rekeninge Mas Suhadi Pranowo ki kru streaming no. Oh iya, Mas saking heeh. Terus iki ana meneh. Waduh. Jebul HP ku tak buka sugeng dalu Pak saking Sigit WWP Klaten nyuwun bajing loncat. Sampun kula transfer ke rekening Mbak Ayu 500.000. Waduh.
Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sampun. Lho, piye iki maksude kok? Heeh. Menguluk salam kok, Nok. Iya, ora apa-apa. Matur sembah dhuwur. Ya engko diaturake. Sinden-sinden pancen ya tambahane nek ana kiriman saka luar negeri, saka papan adoh mesti do nyuwun lagu lumantar streaming. Heeh. Dadi aku buka rekening ki menggo liwat. Wah iya. Sampun kula kintun ke rekeningipun Pak Dalang, sesuk tak jukuk tak kekke. Sesuk arep tak aspal rekeningku men cepet. Iya. Monggo. Panas udan. Panas udan, udan panas. Kuwi digawe cak anu parian. Iya. Parian kagem Desa Penggung. Ngono dadi men. Nah ngene no. Parian. Ya, men rada mikir. Iya. Saking sinten? Sakarmu saka Kula. kagem Desa Penggung kok saking sinten? Sing parian sinten riyen? Kowe sike. Ditmu nampa akeh. Ha iya. Mangan ungkrong. Ungkrong ki apa, no? Ungkrong ki enthong. Uler. Enthong uler kae dipangan. Iya. Waduh, ha iku sing marai corona mewabahi. Iya. Aja karo mangan nggon kewan-kewan sing ora tau dipangan kuwi soalé mengandung corona. Nggih napa? Wah, wis leren ana le mangan iwak anu uler jati. Golek uler sing luwih gedhe sing tonjol dadi ora mengandung corona. Uler apa? Ya apa uler jaran sak andonge rak sempal. Yang jenengan sik. Gak. Mangan nungkrung terus. Enak rasane. Terus. Warga Penggung. Lancar rezekine. Amin. Nah, ngono kuwi dadine apik. Ayo sing linggo, Iin. Nah, ora ping sedakep tok. Tuku kuali. Nggo Nggo wadah uyah. Mugi ing boyo lali. Susune tansah melimpah. Wah. Maksudipun produksi susunipun makanan minuman khas. Heeh. Kok kowe nglirik kiwamu? Mboten ya. Maksudnya Mesete. Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Aku bingung. Terus Kupinge. Tak ndodok wae. Ameng bingung kok ndodok. Terus Lah sang ngrungokke wiyaga ngono. Lah krungu e. Wiyaga ki cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Ku dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya wis. Mugi warga Penggung. Heeh. Tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun. Ya, terus jajare Mbak Ayu. Ya. Tuku semangka. Wadahi karung. Tansah ngrembaka ing Desa Penggung. Amin. Jajare ya. Mangan jagung Dicampur susu. Ya, warga Penggung sehat selalu. Nah. Terus cepet-cepet cerdas ya. Wis ngarang kok. Ah iya. Terus Mlaku turut lurung. Nyampar watu. Nyampak matane. Yo. Terus Mugi warga Penggung tansah rahayu. Jejere ya iki sing tak cutat bali meneh tak cutat. Angger dicutat terus gatot bali meneh. Aku diambung. Weh. Iya urung ana aspal barang. Ah iya. Terus Kena pipiku. Mugi warga Penggung saya bersatu. Luar biasa. Elisa sing urung ayo padake bar
bar Aku tiba wis kok njur ngelipe. santai-santai. Ngrasake sikile cenut-cenut kok. Mboten tenan, Pak. Mboten. Ya, terus Iki apa ning ndi? Bang panggung. Anuku melentung. Ana linggo rasa nggon-nggon. Amarga disun. Wah, apa? Amarga disun. disun? Disun nyamuk. Disun karo nyamuk dadine Oh. melentung. Oh, ayo, terus Pikirane. pikirane sapa ngawur Kae mau mbahe guyu. Terus Mugi warga panggung tansah sayuk rukun ambangun. nah, luar biasa. Panas udan. Ya. Udan panas Oh. lengaling caping gunung. Yo kanca-kanca, ya. Misowa caping gunung. Ya. Nadyan waton sarta lanang inu mane banyu baning Ya. Mangga. dek jaman berjuang jarak Gendonan yo kena, dhewe ya ora apa-apa. Jarine wis landang kegurutan sing digadang
khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis